gede banget tak wacane engko ndak dadi gelo penggalihe. Iya. Yuli mbok kawula nyuwun gending camping gunung Madura ingkang nyekar Mbak Anting Lambangse kunjuk Mas Dito saha Mas Heri Setiawan. Menapa Kang Jinangka teka Kang Ginayuh saged kasembatan saking ridone Gusti ingkang murbeng dumadi. Nggih. Kagem Yuli mbok sak krunipun tansah barokah rezekinipun sehat rahmani jasmani saking nugrahaning widi. Amin. Nggih. Saking kula bapake Doni Purwosari Kediri. Ya. Sembah nuwun akeh sing padha rawuh mau ya akeh sing kecelik ana sing saka Pare. Pare Sulawesi. Kene iki ya ana Pare. Kediri iki ya ana Pare. Ya. Mari Kediri lan ngendi-endi padha rawuh ya wis ora apa-apa. Nek upama ora iso nonton langsung ya nonton lumantar streaming. Ya. Utawa JTV wis disiarke secara live. Ya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Heeh. Ki kanca-kanca komplit. Ya. Aturake mrene gamelan wayang ya. Sora leren saben bengi ya celimen. Ya. Iki engko etungane ya celimen. Ya ora. Konjur celimen ora. Iya. Engko dilebokke kas. Antil apa? Konjur arep diantil. Anggepe ora. Ya di dumdil. Heeh. Dumradil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ayo alon-alon nok karo minangkani pamundutan. Ya. Diaturake pokoke nadyan ado parane ning kowe karo aku wis ditimbali dening Mas Dito lan Mbak Dewi. Ora kendhat menit tansah nyenyuwun marang panguwasaning Gusti muga-muga panjangkane bisa kelakon sineng kuyung dening warga Kediri kene. Ya. Gone nyalon minangka dadi bupati ana ing Kediri ngene. Ya, ngono ya Mak. Iya. Sak pungkurku saka kene muga-muga Gusti ngijabahi kang dadi kersane Mas Dito lan Mbak Dewi. Gusti paring nugroho barokah kalangan panjenengane sehingga para kawula rakyat Kediri kene padha meresani lan Mas Dito lan Mbak Dewi bekasan padha nyoblos gambare lan kelakon penjangkane. Ya, ngono ya Mak. Iya. Tenan kok aku ora kok goroh ning tetep tak suwunke marang panguwasaning Gusti. Kanca-kancaku ku ya tak kon ndonga kabeh. Iya. Sapa sing ora tak pecat. Wah iya. Nek ora kejem ngono ndak sak penake dhewe no. Heeh. Matur sembah nuwun. Iya. Arepa kanca-kancaku ku nek ndonga nggo awake dhewe ora tau kabul. Iya. Ngono ya. Heeh. Yo ditembangke. Iki adegane ora iso panjang-panjang ming sawetara-sawetara. Iya. Diaturke dhisik. Iya. Mbak Anting Lambangse. Iya, daturi supaya jumeneng. Heeh. Ketoke iki asli kene ana, ketoke lho nek ora kleru. Asli kene ning sekolahe ning Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Iya. Asli kene to teng kowe? Pun pindah. Pindah ngendi? Nganjuk. Ning mawone asli kene. Mawone asli iki mriki. Dusune? Dusune Karangdoro, Desa Karangtalun, Kecamatan Keras, Kabupaten Kediri. Dusune kurang dawa. Karangdoro, oh, Pak Karang Dik. Kurang dawa. Opone sing kurang dawa? Iki dijelasne kuduan iki. Rasa dijelas-jelaske. Iki isih kuliah kok ndalok takon penjelasan-penjelasan ora. Iya. Lan mugi ndadosno kawuningan iki ya trah seni no. Oh, trah seni. Iya. Ki putrane Kadangku Sepuh Mas Sun Gondrong. Oh, ning sekolahe ning Yojo terus dek nalika ning Blitar biyen tau titip karo aku. Titip ya, Dik. Siap, Mas. Matur sembah nuwun ki putra dalang uga. Oh. Neneng Jawa Timur mesti tak jak. Oh iya. Men kaya Bali ning tanah kelahirane. Ki ning panyuwunan Mbak Anting saka bapake Mas Doni saka ngendi ki mau? Purwoasri Kediri. Ya. Nyuwun caping gunung ning cara Madura. Oh, Mbak Anting iso. Iso. Dek iki caping gunung cara lelembut wae iso. Cara lelembut ki njur nembang piye. Ayo mangga. Iki bebas wae lho, Cak, ora kaya ndur anteng banget kaya ning ngendi.
sedih aku nek carane ngene iki. Kok do saklek-saklek banget. Ya slimen kae lho. Iya. Mangga, ya. Semuanya keseron sopa. Aku wedi nek sone mbledhos engko. Ora apa-apa. Rasa gagas sinden liyane nek sinden kowe nyinden ki sinden liyane tak anggap meneng wae. Ardo muni keseron ya ben. Sing penting suaramu tokke sak apik-apike. Iya. Nggih. Madura ki sing tembunge timbang turu sore ya diganti sayang. Bapake dalang suarane ya apik. Iya, ngono ya. Mesti wis turun pokoke. Mesti apa, Pak? Getihe turun. Mesti. Ya, ya ora mesti. Nek anake bakul tahu? Eh? Getihe turun tahu. Nek anake apa? Bakul tahu. Heeh. Bapake bakul tahu? Getihe turun ra? Wis to, keterampilane wong tua ku mesti turun neng anak. Anake mesti nek gawe tahu enak. Utawa tahune enak. Iya. Ya. Nih ya ana kene penabuh sing bapakne dalang anake dadi raja bulang-baling. Sopo? Ya. Cara Jawa bersih, nek cara Madura berseh. Oh. Panas. Hujan. Napa, Pak? Panas hujan. Panas hujan lengaleng sayang. Ya. Tapi gunung. Yo wiyaga misoa capek gunung. Lemune sayang sing apik. Sing syahdu. Sayang. Ya coba isora.
Ya. Ya. Lambi-lambi kasar kuwi ora. Coba. Jiro lu ya. Tetep aku wong lanang iki nek iso ora romantis tetep wong muni kon muni sayang ana penak to sayang ha kok sayang iya ku nek ketok nek ro bojone nang omah ora tau romantis juke wedang bu legi apa pahit mah pahit gurjoke raimu kowe. Ini artinya sok rada saru nek neng kono mungkin ora. Makek binek laben kelakek. Heeh. Nek kene kene ya rada kasar nek kono ya ora. Ngono ya. Dewe-dewe kono. Indahe Indonesia iki neng kono kuwi bermacam-macam bahasa, bermacam-macam warna kulit, bermacam-macam suku. Ya, agama, ras lan sak piturute ning tetep kabeh becik kabeh apik manunggal dadi siji. Tul. Caina. Terus inum menason barse. Berse. Barse. Untung aku nggawa pengendang saka Madura. Oh iya ta. Sing ngendi? Sing seragame kleru dhewe ku. Iya. Kancane do abang. Ayo dheke saka Madura mangkat dhewe kok. Numpak apa? Numpak coro. Ya ora apa-apa. Wis ben apa-apa wis. Wis perjanjian lho iki pokoke. Kleru jarik, kleru klambi iki cowoke 75.000. Atene entek. Koming semono. Ha iya. Mangga. Ayo. Saiki, Pak. Ayo saka kowe. Nggih. Ki jaman
deh. Piye ngopo? Masa aku nyanyi lambeku tatap-tatap mik terus untune. Ora apa-apa. Cupet. Wis biasa ngono kuwi iso biasa. Pertama iki mesti ketatap kok. Wis-wis-wis ora ketatap. Karang ya urung kulino. Urung kulino banter kok. Iya. Edan, mulai edan to. Iki apa to? Bahas apa to? Lho jare rambimu ketatap me. Oh, nek banter iki ketatap sih. Mulane lek joget ora banter-banter. Sing jeneng wong joget karo wong nyuwara iki angel. Iya, ngono ya. Ora kabeh iso menggeh-menggeh to kowe. Nggih. Ora apa-apa. Ora apa-apa nak golek duit kok. Nggih, ayo. Ya, iki engko sing jeneng saweran iki ora masuk kas. Saweran didum sinden. Heeh. Dadi iki sing ana sing nyuwun kowe caping gunung ana sing maringi harta iki okehe 300. Iki engko masuk kowe 100, aku 200. Lah kok penak men? Oh, sampe ya, meneng bae meng maca tok entuk 200. Adalange aku enok, Cahayu. Kok kowe nang kene arep nyanyi dhewe, heeh. Iya. Ya kok alus banget ya Pak Din ngaren. Biasanya mesti dasmui ngono kuwi. Aku direk ya ngono. Aku nek karo sing isih nona alus. Yo, mangga. Sekar bisa. Kang leh mun joget cocok kene suarane mak kok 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 kok. Iya. Ya. Pak D iki ora tau goronya wi iki kena ulungna tatin apa kok tatin. Sapa jenenge iki si Anting? Ha iya. Ala awake wis meh nyelip tatine. Ha iya. Ya matur sembah nuwun Mbak Anting. Ya sing kepareng maringi utawa nyaosi pamundhutane menyang Bapak. Bapak Edoni saka Purwasri Kediri. Ya matur sembah nuwun. Heeh.